menungso ora tatanan. Setyaki maju. Senopati ning Ndrawati maju mongko nganggo palaran cakepan wong ngiris kopat. Wong ngiris kopat piye? Kuwi mau lho, paman-paman ngono. Kuwi nyeritake yen to Pak Lik ngerajang kopat. Apa ora pangling Kartomarma, dasar para nyata. Iwak. Kowe ora pangling karo aku. Senajan to aku nganggo sandangan anyar, kethu. Yo. Kurawa tekan kene arep gawe kisruh. Ngerti kowe? Ngerti wae. Pancen tajang jembar. Aku ngerti yen to Wadya Ndrawati jejaga kanan negara Dwaraka diraketi nggone padha ngrondani kanan kaprajan. Ben aja ngasih dienggo kisruh menungso-menungso Ngastina. Iya apa iya? Iya. Lah, bagus. Ayo. Nek arep mungsuh pendamping kebudayaan ya iki. Harsu ya iki. Diwalik-walik ora. Ayo, ya ben. Ayo. Aja kok kowe. Kresna kon tekan kene. Koko Prabu Kresna ora mapan ing Ndrawati. Lho, malah apik no. Malah apik iki. Nek Prabu Kresna maju, aku mundur soalnya. Ngopo mundur? Kowe nantang Koko Prabu. Gak wani aku. Ayo. Aja kowe. Nadyan to kowe rangkep 1000, aku ora mundur. Aku ora wedi ning aku arep mlayu. Kowe maju perang cengengesan. Kowe pekok wae piye. Ora kok pekok, bombing ki yo ngene iki. Lah iya kowe bombing. Ket mbiyen. Ket mbiyen nek bombing ket mbiyen. Bombing kok seneng. Seneng no. Bombing kok. Mangane sing do waras-waras iki mikir utangan. Luwung bombing kaya aku ning ora kalikan apa-apa. Ora produktif. Ah iya. Ayo tajangi jembar. Ora minggat saka ngarep kelakon gelandang Nenggala. Nenggala ki nek Baladewa, Dik. Nyilih ra apa-apa lah. Mati dening aku. Pak candhak sirahmu. Tak gletuh dadamu. Kowe sing mati dhisik, kowe dhisik, kowe dhisik, kowe. Mbok kowe wae neh. Sida ora ya wis sida mati dening aku wae. Awas ababmu. Hi. Wah. Hi. Oh. Ah. Wah. Ah. Hei. Jarene. Awas we. Awas.
ora minggir kesampuan. As. Wah. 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 Oh, ini. Tak junjung. Sang bato. Mati kowe. Wah, edan. Wah. Mah minggat. Mati kowe. Lo edan. Oh, delek banget kayak ini. Wah. Wah. Aduh. Jar. Uit. Wah. Wah. Nyambruke wong madang. Aduh. Ana mercon ya. Sambato. Oh, aduh. Kaya wis sambuh kowe. Yo. Alas. Oh, ayah. Wah. Wah. Ayah. Wah.
As. Oh, một về đi Kowe tak arep tak kepruk Endro mah nyaut gendul. Iya. Yo rene. Ayah. Wong entek-entekke perjurit. Entekke ya ben aku doyan ya ora apa-apa to. Wah. Kemenrus tenan kowe Maret. Dume derajatmu patih kowe lho. Kowe anak pendhita ning kowe ora kajen. Yo. Mangsane apa? Kaca Paisar ora mbok ulungke kelakon kene margane matimu. Tibakno. Menungso kok atose kaya ngene kok. Mudar! Kepalat mulang toto. Sing bener. Arep ngopo? Arep palaran. Arep palaran. Iya. Sing bener. Kepalan mulang toto. Toto iki merek WC. Toto. Kepalan mulang toto. Tung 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 tak undang kunut tang du. Tang kedek tok tung tak tung tak. Kaya Satria Ale. Kono maju kepala ngalta nung gendak jerat tanding yuda
Wis. Apike lah cah palalan. Awake dhewe kepluk-keplukan kilo-kilo dul mogati apa Setyaki sing tekaning mati. Ya ora trimone aku ngundur kanca-kancamu blas. Gak terima aku. Mangcane apa? Kulawa iki piyayi. Piyayi. Ya ala tekan negara kene gaya iki celana negara kene ning Kulawa iki piyayi. Piyayi iki pantes diajeni ora kok diancemi iki. Piyayane ora ditata krama ora disubasita. Ora iso ngreksa katentreman. Leksa sapa? Ibu. Lah canggo gawe leksa ya ben ngono. Ora iso njaga katentreman negarane wong. Gunane apa sinembah? Lho, ya iya. Bener jane omonganmu bener. Cak dul-dulit delajati Kulawa nenek Kulawa cenanangan jelalatan polahe pendilangan. Ora ana gunane Kulawa jenengake ngaluhul dadi nalindra negara Ngastina. Kulawa abah-abahe mampu naga kabeh. Babar pisan ora ngono. Weh, lah aja minggat kowe. Aja minggat to, mbayal wae ulung kok minggat. Lene kowe. Mangcane apa? Aku ke pendamping ya to cepelek ke. Apa? Pelang cek kalau aku. Arep perang. Pelang no. Wayangan kalau nganggo pelang ki kalau piye? Yo. Lho, apa ki kok nyo? Jari perang. Ora sagu gamelan bendong asu. Yo. Mangcane apa kowe? Dikira tangan kumpuk ngono. Iki tangan atos. Tak takon kowe pilih ndi? Iki tangan kiwa iki lumah sakit. Iki ceng tengen iki mlebu liang lahat. Aku pilih loro-lorone. Wah, gleleng. Sijine. Apa? Sikil. Apa? Tukang masjid. Kowe ke taman tokolku iki kowe kena berita layu-layu Setyaki campun kapundhut. Malak cawan ngencanipun Gusti awet mambu telekipun pitik ingkang dipun pidak dening Durmagati. Merga kowe mungsuh cikilku. Tibano, moro tibano. Nek aku jengkelang gedene aku tekaning mati. Sembah selawi taun. Piye le malep nyembah? Kowe mati kok nyembah selawi taun ki piye? Mbok nek omong ki dipikil mangcane omona. Wis mati kok nyembah selawi taun. Ya wis. Nek tatu lulangku. Lulang apa? Kebu. Kakek kene. Kon ngantemi dapulmu tulah mangcane apa? Gampang ujite kaya ngene kowe. Ora bras-bras iki swara wong ngeduke watu apa. Lho. Iki aku mau ngantem iki mau. Iki blas-blas iki cuwala tanganku ngenel bun-bunanmu. Wis ngantem to kowe? Wah, buat silet iki. Ngece tenan kowe. Oh, celune kaya ngono kok. Baleni. Iki ki ngantem aja tok kilo duduh. Duduh bakso, Pak. Duduh. Ayo duduh bakso. Duduh sing nganggo gatel ka lho. Duduh. Nah. Ayo kuwi. Nganggo gaman. Iya, Mbak, iya cek entene kono. Gamane aku njipuk dhewe kok. Mandili kok. Mandili, Bang Mandili. Mangcane apa? Anggepe. Iki anggota ya cepelekke. Pedang. Iki wingi bal ngombleh. Capi. Tugel. Lampan. Capine maming bengak-bengok bekas-bekas. Tibano. Bismillah. Waduh. Mas yang dibelah ciletku. Liyane. Lumangcane apa? Dikula aku gak degaman akeh apa piye? Kene iki wong sugih.
anggapnya. Iki pucokane kok entek. Kelice Mbah Buyut. Apa? Kelice Mbah Buyut. Kelice piye? Kelis. Aku kelice, apane sing kelice? Alah. Tak cuduke dadamu lah muncrat. Aku megulu kalau kowe caweton. Yo. Oh, butuhku lande kelis kok. Butuhku kelis. Yo iki sing empuk. Wah, nyepelekke tenan. Ora ngono kuwi. Senengane ora. Wah, jan iki piye iki pucaka landhep kabeh kok lampan iki piye iki? Yo, titeni kowe. Iki Cenjata Pamungkas. Alah ndelok. Iya. Kene. Apa? Wah, Mang Joko ya wis tak obat. Iki sing ampuh dhewe. Hah? Kurawa sesuk nene arep perang rene. Setyaki ngajangi jembar. Bangsane apa? Nyo tampane. Arep perang. Alun-alun kosong. Oke. Ning yo aja ming 50. Iya nya tak tambahi nya. Dadi 100. Ngono kuwi. Wis ya, cah ya. Umume ning negara Ndurwati ki menehi sing abang. Abang oke nya, dikira-kira duwe apa piye? Kene iki capi kuwe cacahe 11 e. Monggo ceko lual negeri kabeh. Kene iki Pak Pangelan Jenderal e. Wis. Narep gelut-gelut to. Asu manggake. Oke. Kene kalahe mung kalo dhuwit ta. Senengane kok ora. Anggepe apa nyambut gawe iki ngene iki. Kulawa ngeten gedabik tok. Mah ngentek-enteki ragat. Aku lagatku rak kanggo nyogok Setyaki rak ya lumayan. Wah, jeng cepak-cepak kalcul lah melek. Mangsaku aku ya wis menteng sarung. Gak iya sida runner. Wah, campyane pripun? Lah kula arep niba ngeten malah menggok ngeten kok. Lah mundur Dul, mundur ben Kakang Durna sing maju. Nggih malah wah, pecah niki silae. Manus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Setyaki. Wong sak negara Ndrawati lan sak negara Ngastina ki do ngerti. Nek Durna karo Setyaki ki selawase ora iso akur. Mula kang saka kuwi ora lega rasane ngatiku. Oh, yen to gak ora gawe tinjung akhirat nyawamu. Menungsa ora tatanan. Saoke barisan Kurawa. Lah kok teko dadi digawe bos abase. Ora ndombengi siji-siji. Menungsa ora tatanan. Kowe anggepmu kaya wis sekti-sekti kowe. Anggepmu kaya wis dikdaya.
kowe mungsuh Kyai Cundha manek mati dening aku lho timau. Mana? Ah, menungso ora tataran Udawa. Guna sampean kowe. Kakang Jawa. Aku ada ya aduh wala mantu kok kaya aduh cangkare nyandi kae nek gawe wedang ki mbok ya mati tenan. Le mati kowe. Waduh lakon bali nang Widara Kandang aku. Marep rene. Kula, Pak. Nek kira-kira anakku ora enak balekno ora apa-apa. Ning ya aja kok sirahe wong tuwa dinggo bal-balan ya le. Waduh. Ngapunten. Mboten sengaja kula kinten Paman Durna. Ora kok Kakang Durna. Aduh. Kira ngerti aku wis seminggu kencing maneh juga ora. Malah sirahe wong tuwa tak nggo bal-balan. Nyun ngapunten Rama. Mboten wonten Gus kula menika mboten nemen kalian panjenengan niku mboten. Nanging kula menika namung main sepak bola kalian Yayi Mas Setyaki menika. Pangapunten saestu. Awit kula menika ajri
lan Kang Putra. Ibu kula Antiwati mriku. Ora apa-apa, penting ora tak baleni. Nggih. Ning lak ora ana apa-apa to. Lho pripun? Kowe nendang bapakmu iki ora kok kowe nyemoni pekne anakku ora enak ngono wae. Oh, panjenengan menika. Wau wingi esuk pun dialem kalih Pak Lurah. Sinden sing saking Temanggung niku enak, Mas. Napane kula nggih ngoten. Lah kula iki bojone kok ditakoni ngoten niku. Iki senengane ora ngapunten lho Rama, ora apa-apa. Ana. Nggih. Wah, bejo. Coba liyane aku. Kopir ngono sing ngene. Ora wis remuk mbubuk. Aduh. Aduh. Sareh Kakang Durna sareh. Aku lagi ngepal-palan Dek. Lumangsane kula niki bal napa pripun. Mumpun meh nyaketi 17-an kok nggih. Dadi sedaki kali Udawa niku latihan. Latihan pripun sami senengane ora. Ora kajen Dik Pate, ora kajen. Mboten kajen pripun. Cundha manik dicolong Udawa. Wolah. Mantu, oknum mantu kene. Sampe dinapake Udawa. Wah, lah kula niki ora ngerti sangkan marane bilahi sampean wau tiba teng ngarep kula. Nggih. Sampean ditendang kalih Setyaki. Direl. Ngangge tendangan luar. Nggih. Lah Setyaki weruh kula le nendang kula kayake kelegan kok ngangge tendangan dalam. Ka sampean tiba teng ngarepe Udawa sampean ditendang. Begitu. Mbasa kok begitu. Lah nggih begitu. Anu mbasa kula sing tiba teng ngarepe Udawa niku sirah kula digenjleng jlieng. Dheke mlayu kula tututi kula candak cengele. Hes. Rene le. Rembukan karo wong tua. Nek kira-kira anakku kira enak, kula matur-ngaten. Balekno ora apa-apa. Sampeyan iki kaya kulamun purun. Sampeyan ora apa. Sampeyan arep dadi mantuku ngono. Lho, mboten apa-apa. Dadi mantune adine dhewe ya ora apa-apa. Neka-neka ora sampeyan iki. Kersanipun pripun? Dek Pate mula ta. Iki malah cundha manik urung dibaleke kalih Udawa. Apes juritipun gandur menawi kula mboten nyepeng wujudipun Kyai Cundha manik. Mun dipasrahke mawon sesuk-esuk bali, mun sesuk-esuk bali. Nggih. Mula sampean ki aja sok sia-sia. Sampean karo mantu ki aja sok sia-sia. Sampean sak omah karo mantumu. Ayo aja sia-sia karo mantumu. Dumah Udawa ora nyambut gawe, Dumah Udawa ora ndek gawean tetap. Gaweane mengetan kulon mendem. Ning legane Udawa ngoten niku ora nunggak semi saking sampean. Lho ora kok nunggak semi saking kula jan pambegane Udawa ngoten niku. Mula sampean ki aja gawe gelane mantu. Gela karo sing gawe urip menika tasih dipun saged dipun hapus, tasih saged dipun pangapura. Ning nek gelo karo gawe gelo sak pepadane menungsa menika nek mboten kelas tenan sing digawe gelo kali awake dhewe sing ora iso penak uripe awake dhewe Dik Pati. Malah sampean nganti kaya ora tau gawe gelo wong liya meneh. Lho, nek niku ora mergo padha geleme. Dadi ora ana sarusikune. Sampeyan iki senengane kok ora kersanipun bro. Nyimpang marga meneko penjalin. Perkara Kyai Cundha manik dipun pikir-kiri kemawon Dewa. Wah, lah nggih. Nggo, kula dhewe mung sik kanca dalem ayo. Kumangsane apa ora?
kula raos sampun tentrem kawontenan negari Ndrawati Yayi Mas. Malah kula niki sing ora tentrem atine. Lho. Sebabe nendang sirahe maratuwa niku hukume pripun? Kok hukume piye? Mboten maksude tegesan mboten tegese mboten sengaja nendang sirahe maratuwa niku nek cara tata cara hukum Islam pripun ya? Ora ana hukume. Mergo ora kasengaja. Lah, estu? Ya jarine. Wah kok jarine to? Sampeyan iki mbok yo menehi pepadang ati kula. Lara-larae piye? Sampeyan ora bal-balan kalih kula. Ya, Durna tinggi bal-balan wae wong loro. Lah wau Durna tiba teng ngarep kula tendang. Lah kula pikir nek sampean ngoper melih teng kula. Jebule niku maratuwa kula. Mergane ketune padha, ikete anyar seragam. Atas saben nggone Durna kuwi wis sok didol nek entuk tum-tuman seragam. Lah nggone bapak nggih. Ora kok sampean nendang sire maratuwa kuwi sapa? Alah, Muryana neh. Sangguni. Lah nggih. Pripun niku hukume pripun? Ora usah dipikir. Wah, ya nek kula mikir kok ya mengko dadi kula sak omah kalih maratuwa ae. Bakune awake dhewe wis sinampiran pakaryan. Nggih. Karo Koko Prabu Ndrawati. Kersanipun kudu dijaga lan kudu tansah ora kendhat nggone ngreksa kanan negara Ndrawati. Aja nganti dom syukur wing tirta ingkang mrojol saka sela-selaning garu. Ih, ngestaken dawuh. Lah nggih monggo. Dipun jagi kawontenan negari Ndrawati Yayi Mas. Sarata tawana pengarano Tersengar samira kemenanyo Irem-irem kembang popong kembang popong sare mulat kembang taratebang rara yungan long malanggong long
rumambat kang sarwi pepulatan ler kembang karang sungsang ler kembang karang sungsang Ketyan kala rudra Mas Patik Raja Dewaku sedhe selikur dina sawise ndak piji ngadhep Jaramaya padha kanthi raharja sak maratamu Dunamit masang kaliman tabi dina beda ngiladuni dumawang tawang tuwang linepat ning tulak manu kece-kece wali kece sadat setan wali kobra Kanjeng Ibu amiji mring wiswanipun inggih putra prajineman pun Jaramaya kepareng arah harja sowan kula tebih saking Rubida kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu Bathari Durga ya nggih Jaramaya ulun tampa mboya liwat pangestulun wae tampanana sampun sanget anggen kawula pundi wonten wigati punapi teka sak mangke paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga amiji dhateng wiswanipun kang abdipun Jaramaya mangerti ya nggih anane panjenengan ulun nimbali kelawan sowan kita merga sak mengko wis nampa praptane Begawan Durna anggon rikala semana panjenengan ulun utus supayane bisa nyidra wujuding kanca paisan kagunganing Nata Ndirwati Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Mula gendeng sak mengko wis prapta munggo kepiye kabul kawisanane Begawan Durna nggone nggaya wujuding kanca paisan. Ulun bakal nanjake nggih sartane bakal ndanggu kelawan praptane Begawan Kumbayana. Inggih. Purba asesa borong wonten kasta paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Nuwun. Kumbayana ya Begawan Durna. Sawise asat kang dadi napas asu kang dadi riwe padha kanthi arah harja sak sowan kita nggih kulup atmaja ulun Kumbayana. Lole kentas waru gembal manyar-manyar. Dok ning dungkul wana alas dadi wana. Oh, ladalah. Antuk berkah pamujinipun Ibu Bathari Durga. Wah! Sowan kula tebih saking Rubida Kanjeng Ibu. Mangke Basuki Yuwana Widata niring sambi kala tebih saking Rubida sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem ngabekti kula konjuk. Ya Begawan Durna ulun tampa mboya liwat pangestulun tampanana. Yai Naknon. Sampun sanget anggen kawula pundi. Tobat cacak kelegan manah kita. Kepiye nggih kabul kawusana munggon. Panjenengan utus kelawan jeneng para supaya nyidra wujuding kaca paisan. Inggih. Perkawis menika ingkang nedya kula aturaken nurung paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Keparenga sak mangke mugi dados ning kawuningan. Bilih ingkang putra pun Kumbayana sampun kepareng sonten ngesanipun anak Prabu Sri Bathara Kala. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Sak mangke kula sampun badhe nyuwun ngambil wujudipun kaca paisan. Nanging kuciwaning manah Kanjeng Ibu. Kepiye nggih? Mboten kasil. Batu ora kasil lah kok dadi anggon mungguyu kaya wong kelegan. Mboten kaya wong kelegan menika mboten. Drona menika pancen guyunipun kaya ngaten nika.
Inggih. Kula menika sak menika gandeng bojo kula pun mulih ngalor menika. Terus kula potong rambut. Gondrong kula ilangi. Terus kula mesem guyu mawon kula damel kula sakniki kumpulan kula Kurawa-Kurawa niku. Berdua sing bendinane bombing sirahe niku. Ya mbok ya dadi ngopo ning aja keladuk nggonmu duweni rasa sungkawa. Mboten. Ah, sungkawa pripun kula niki bungah susah mesem guyu kok Kanjeng Ibu. Malah samangke kula mireng pun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kalian atmajanipun inggih menika pun Nalindra ing Traju Sayang. Inggih Traju Tresna. Traju Cinta. Inggih menika pun Prabu Siteja. Prabu Sutija. Inggih Prabu Setija, Boma Neraka Sura. Neraka menika pun mestani Sura menika. Ora kok durna guyu wae. Untal papat. Samangke pun Setija Boma Neraka Sura menika nyuwun dhateng tiyang sepuhipun inggih anak Prabu Sri Bathara Kresna Ndarawati kapur nggayaken wujudipun kanugrahan ingkang awasta inggih menika Wahyu Manik Imandaya Trutuh Kumarasari. Kamangka anak Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh, capet-capet talinganipun ingkang putra pun Kumbayana midhanget bilih Wahyu Manik Imandaya Trutuh Gedhang menika badhe dipun tedhakaken dening para Jawata wonten lantaranipun inggih menika pandhita ing Guwa Korinawa. Pandhita Guwa Korinawa. Kori Lawang Nawasanga. Inggih menika pun Begawan Sukmaningrat. Menika mboten lepat. Menawi mboten lepat. Kula midhanget rembakipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Duh Kanjeng Ibu, menapa sekintenipun kula saged damel srana ringkihipun para Pandhawa. Menawi ngantos samangke para Pandhawa gagar anggenipun badhe nggayuh wujudipun Wahyu Manik Imandaya. Lan Wahyu Manik Imandaya samangke kapasrahna dumateng ing ngabdipun Begawan Durna. Samangke dayanipun badhe sumrambah wonten kersahipun anak Prabu Duryudana miwah para sata Kurawa. Kanjeng Ibu, tobat. Wong titian kula Rudra Mas Patik Raja Dewaku Begawan Durna kula wonten dawuh. Satemene iku to nggih ingkang kita gayuh. Ceritane yen to pancen kedu arep gawe srana ringkih Pandhawa kudu bisa nyidra wujuding kaca paisan. Sebab kaca paisan kuwi ingkang dadi srana anggone pujanggane para Pandhawa kuwi Prabu Sri Bathara Kresna bisa mangerteni marang sadurunge kuwi narak. Mesthi wae yen to para sata Kurawa bakal kendhak sira kan para Pandhawa. Kresna luwih dhisik nyumurupi dununge kaca paisan. Inggih. Nanging kuwi dadi ngapa yen to pancen kuwi kekarepan kita. Nanging ana syarat-syaratane nggih. Syarat-syaratipun menapa? Yen to Kurawa keduga kepengin kagayake wujude Wahyu Manik Imandaya Trutuh Kumarasari. Ana pitukane. Pitukanipun menapa Kanjeng Ibu? Inggih, kula sagah. Menapa? Najan kanthi lintu nyawa kula sagah. Ana pitukane yen to pengen ulun gayuh wujuding Wahyu Manik Imandaya. Sak mengko jeneng kita ingkang dadi korban, ya ingkang dadi tumbal wadaling para Janegara Ngastina. Dadi lintune wujude Wahyu Manik Imandaya ya kuwi. Besok kalamun to Begawan Durna wis tekaning mati ragamu dadi panganing bangsaning Bajul Barat. Banjur sukmamu nyawiji manunggal marang bangsaning Prajineman Begawan Durna. Sagah, lahir lan batos kula sagah. Senajan to benjang sukma kula dados demit kula sagah. Demit menika malah iso nginjen wong adus. Mboten wonten sarusikunipun. Mungkin nek konangan namung kantun ngilang kemawon. Kula badhe dipun dadosaken demit menapa? Kuntilanak. Tobat durung kelakon. Inggih. Lajeng samangke wonten pundi dunungipun pertapan Guwa Lawangsanga inggih pertapan Guwa Korinawa. Inggih pertapanipun Begawan Sukmaningrat menika.
Mulaya kejaba nggih gandeng panjenengan ulun niki uga dewane godha pangrecana tartemtu ngerti marang pirembake para dewa nggone bakal matedhake papane pertapan guwa Lawang Sanga kuwi mapan ning wana Tribasara ya ing wana Tik Brasara. Mula kang saka kuwi bisa apa Durna digege mangsani dikelak wancine gage budal ning wana Tribasara. Inggih. Ngaten kula nyuwun pamit matal masilan. Tambahing donga pangestu kula suwun Ibu Menari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Begawan Durna. Wedi kangelan yo nggih gandeng manjan ulun boyane kake kalawan lekase Begawan Durna marata diage ayu ulun nganti memanuhi lakuning Kumbayana menapa inggih sampun paduka dawaken kula mboten badhe suwala Kanjeng Ibu marata diage derekno tindak ulun nggih Dustine nampi kanugrahaning Jawata teka namung pandhita gunung ingkang sakmangke keduga kula lelenggan wonten ing pacrabakan teka nampi rawipun Nalendra Gong Binatara sinuwun sampun ngantos nggadahi sloga ingkang kados mekaten jernyatanipun Pandhita ing Lawang Sanga pun Begawan Sukma ning ngerat menika mboten pantes sinudarsana lan mboten pantes sinembah. Jernyatanipun kula menika namung pandhita ingkang cethek ngilmu kula. Nanging kenging punapi sakmangke paduka sinuwun Prabu. Teka nggadahi sloga mekaten tumuli laku dodok lan nyembah wonten ngersanipun Kang Abdi. Sinuwun Prabu Setijo. Bejo kemayangan penemban
Saderengipun kula nunamit pasang kaliman tapi tinebina ngiladuni dumawah ing tawang tuwang linepat ning tulak manu. Deban. Syukur pinagi sewu bilih paduka Sang Pinandhita. Inggih sesemban kula pun penemban sukma ningrat. Sampun awanuh lan ingkang abdi ngraju tresna. Lajeng anggen kula ngabekti lan anggen kula nyembah wonten ngarsa paduka Sang Penemban menika mboten kok nggadahi ancas lan gegayon menapa-menapa. Nanging kula ngrumaosi bilih sak mangking kengeduga dados senjata pitulung. Nyawa kula inggih nyawanipun ingkang abdi ngraju tresna menika wonten regeman paduka Sang Penemban. Waluyaning negari kula ing Raju Tresna menika inggih namung gumantung Penemban sukma ningrat lan negari kula saged lebur menika ugi saking panguwasanipun Sang Penemban sukma ningrat. Pramila sakmangke kula kinten lan kula sampun madhep mantep bilih Sang Pinandhita menika sanes kok pandhita limrah nanging estu pandhita ingkang sekti kalintang. Wasis waskita ing esti ceryatanipun sinampiran kewajiban dening para Jawata murih njagi ngreksa sartanipun ngemban kewajibaning dewa ngandhi sartanipun dados lantaran tumedhahipun wahyu manik Imandaya Truta Kumarasari. Pramila Penemban kula menika kepengin sanget nampi wejangan saking paduka Sang Pinandhita. Awit bebasan sampun pepes bayu kang tapis manahipun ingkang abdipun setija. Sakmangke kula nyuwun lair lan batos gesang kula namung kula pasrahaken dhateng paduka Sang Pinandhita. Bapa aliyaning praja negari kula ing Raju Tresna. Perban astu ngara sidam karing bawana langgeng nuwun sewu. Kaget setaning manahipun ingkang abdipun sukma ningrat. Ning atasipun kula menika dereng bloko kalian sinten-sinten. Teka malah paduka njeng sinuwun sampun pirsa bilih kula menika sinampiran kewajiban lan pakaryan saking para Jawata ngreksa sartanipun dados rana tumedhak ing wahyu manik Imandaya Truta Kumarasari. Sinuwun sejatosipun perkawis menika menawi kula jabaraken lan kula aturaken wonten mriki menika suwijining wadi. Nanging gandeng paduka Sang Sinuwun sampun priksa lan mangertosi dumateng menapa ingkang dados kewajiban kula iki inggih ngestaken dawuh. Nanging sampun ngantos damel kuciwaning manah paduka Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura. Mboten kateges kula mrika nampik menapa ingkang dados panyuwunanipun Sinuwun Prabu ing Raju Tresna. Nanging pestining kodrat jangkaning jagat sakmangke paduka Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura dereng saged kasembaten genyong gayuh wahyu manik Imandaya Truta Kumarasari. Wondene menapa ingkang dados sababipun mitrat mangsit lan sasmitaning dewa paduka Kanjeng Sinuwun dereng saged sesuci lair lan batosipun. Dereng saged arsik estu lair lan batosipun lan lati menika dereng saged nyawiji dados tunggal. Pramila sakmangke kula suwun kanthi saestu kanthi banget menawasanipun Sinuwun Prabu Setija sampun ngantos kuciwa ing manah. Sinuwun syarat sarana nggenya badhe ngupadi wujudipun wahyu manik Imandaya menika kedah sesuci diri lair lan batosipun langkung rumiyin. Keduga sakmangke nembe pikantuk wujuding kanugrahaning Dewi kang aran Truta Kumarasari. Sinuwun. Aduh. Ih. Menawi tetela dawuhipun Sang Penemban sukma ningrat sakmangke kula nyuwun pamit. Kula badhe ngupadi sendang langkung rumiyin. Perban. Kula pitados kaliyan paduka. Bilih sakmangke menawi estu dewa matedhakaken wahyu manik Imandaya dipun wenangaken dipun gayuh dening Kang Abdi Raju Tresna sakmangke kula kinten boten badhe wal. Kula aturi marayogaken lan kula aturi angarantu sawanipun Kang Abdi Raju Tresna kula badhe nyuwun pamit upati sendang pitung werna Praban. Inggih Kang atos-atos sinuwun.
sak pengeripun Sinun Prabu Setija Nalendra Gung Binathara. Anggenipun kesah tindak saking mertapaning Lawang Sanga. Menika kula karawuhan pandhita ingkang kondang monyor-monyor. Nggih, penemban. Iya. Oh, lah kok jebul tirmune Sumunar Tejane nganti sulap mripate Kakandurna. Nyata iki sing dikondhangke, sartane nyata iki sing dikandhake dening dewa. Yen to sak mengko ingkang keduga dadi lantaran. Ya kuwi tumedhake Wahyu Manik Imandaya. Truta Kumarasari. Oh, penemban apa kowe sing jeneng Begawan Sukmaningrat? Mboten wonten kalih inggih lakar kalurusan mekaten. Menika inggih ingkang abdipun Sukmaningrat ing Lawang Sanga. Ya, penemban ya. Oh, nek ngono wis dadi pesining kodrat yen to Kurawa sak mengko keduga bakal nampa nugraning dewa kang aran Wahyu Manik Imandaya. Sukmaningrat wonten dawuh. Kage pasrahna wujuding Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Gedhang. Tlutuh Kumarasari. Ya, Tlutuh Kumarasari. Yen to ora mbok pasrahke apa kelakon samengko tak rudha paripeksa kowe, Sukmaningrat. Ayo, wenehno. Oh, menungsa kanan. Wenehno, apa tak rudha paripeksa kowe. Menungso kok ya aneh-aneh. Gayuh wahyu nanging anggone duweni niat kepengin gayuh wahyu mung merga supaya ora ana ingkang nyaingi temah pen iso nyirnake marang sapa sing disengiti. Weh lah. Durna. Tak kira ora bakal langgeng yen to iki mau kasembadan kowe gayuh Wahyu Manik Imandaya. Ya. Lah kok teko aku dadi ngambut gondo harum ingkang sumamburat wangine ana ing pecrabakan sapa iki ingkang rawuh iki. Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat teka mboten mangling sak mangke ingkang minggah ing pecrabahan pertapan Lawang Sanga menika wragiling Pandhawa inggih sesembahan kula Raden Sadewa. Raden kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk. Lho panggih riyen Mbak. Panggih riyen sampun ngantos klumpur kados mekaten ngajenganipun ingkang abdipun Sadewa. Jernyatanipun sowan kula wonten ing pertapan Lawang Sanga. Wonten ngersanipun Sang Penemban Sukmaningrat menika kula badhe nglebur tapak asta. Tegesipun liripun paduka Raden maring dawuh kados mekaten, pramila sampun ngantos sak mangke. Sang Penemban Sukmaningrat nyembah dhateng kula, nuwun sewu kula niki murid panjenengan. Kula niki siswa saking Paduka. Lah kok teko sak mangke Paduka malah klumpruk kados mekaten niku nuwun sewu. Nuwun sewu Raden. Wonten ing jagat gumelar menika mboten wonten ingkang nami guru kalian siswa. Mboten wonten benten ing derajat lan pangkat. Kula menika namung titah sawantah. Jengandika Raden Sadewa menika ugi namung titah sawantah. Menapa sekintenipun nggih mitrat kula. Mitrat kula lho Raden. Nggih dos pundi Penemban? Sampun sak limrahipun jamak limrahipun menawi sak pepadaning titah menika kedah tansah ngajeni. Lho mboten. Liripun mboten. Kula menika badhe suwita wonten ngersanipun Sang Penemban Sukmaningrat nuwun sewu kula menika sanes pendhita.
Kula menika sanes pandhita. Lho, menawi paduka sanes pandhita sinten? Kula aturi nyumurupi dhateng jagatipun kang adipun Sukmaningrat. Kula menika sanes pandhita. Kula menika sanes pandhita. Lajeng sinten? Wenteh Sang Hyang Bathara Wenang. Tan samara pamoring sukma sinukmaya winaya ing sapi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Sadewa kula apa kulon Waduh mboten nginten babar pisan jebul tinemu pepandhita ing Lawang Sanga wentes jatining paduka Sang Mahardi kang ngrati nggih Sang Hyang Kulon Bathara Wenang iya yektine pancen panjenengan ingkang neter marang ketrimaning urip kita. Jernyatane ning atase jeneng para kuwi satriya teka sak mengko panjenengan ulun memba wujuding pandhita gunung, pandhita ingkang cethek ngilmune. Nanging jeneng kita bisa tansah ngajeni marang sak pepadane. Lho, menika sampun dados kewajibane ngagesang. Iya. Prabu Setija kuwi sejatine uga becik bebudene nanging kuciwane durung resik lahir lan batine teges isih nguber marang kadonyan lan yen to kadonyane ilang Prabu Setija durung bisa ngiklasake nanging beda kelawan jeneng kita Sadewa wayah ulun nggih sak mengko ingkang keduga jeneng para bisa gawe luluh lan lulut manah ulun setemah panjenengan ulun bisa kayunyun marang wedhaling arat lati kita ingkang bisa tansah gawe sengsem kanthi srana jeneng kita ngajeni marang sak pepadaning urip Sadewa yektine pancen wis becik kang dadi laku jantra kita anggon kita dadi satru ngata teken ati suci pepayung budi rahayu yen to sak temene menungsa kuwi kudu tansah ngajeni andhap asor mring sak pepadane jernyatane yen tong duweni subasita unggah-ungguh andhap asor mring sak pepadane mboya bakal ndadekake asor nanging bakal ndadekake luhur derajat kita mula kang saka kuwi apa ingkang kita gayuh gandeng wis kita tuku kanthi laku tapa lan laku prihatin lan yektine kodrating jagat yen to wahyu manik iman daya ing keduga kuwat nampa ya mung aragiling Pandhawa marata diage mengakna lawang batin kita ulun bakal matedhake kanugrahan wahyu manik iman daya tutuk tumara boten nginten babar pisan bilih sak mangke namung ingkang adi pun ragil ingkang keduga saged nampi kanugrahaning dewa menika iya yen mangkono jaganan lan reksanen kanthi bener lan becik kanthi ati kang jujur aja duweni rasa sesungaran aja duweni rasa sombong lan aja ngegungke marang kapribaden kita wis mangkono wae pitungkas ulun-ulun kundur padayangan Sadewa
Kakang Semar iki kok kaya wong kelegan. Ha nggih no sinuwun. Pelok sing ngakon slendro sapa? Ora ana wong ngakon kok krutak-krutuk. Tikus apa piye? Edan lah kok teko dadi Yayi Sedewa duweni perbawa kelawan padatan. Alah napa to kok Prabu? Sampun ngantos ngalembono kados ngantem iki kula isin. Ora usah kaya ngono kuwi. Nyatane pancen kowe iki tak kira wis kasembatan gayuh kanugrahan apa ingkang mbok gayuh. Waduh, pangestunipun kok Prabu. Ya. Aja suwe-suwe. Ayo pun Kakang lan Siadi ndak kanthi manunggal nyawiji marang para Pandhawa. Nggih. Nanging tak jaluk dhisika lakumu karo kadangmu Madukara. Aku ana perkara ingkang kudu ndak rampung. Kula nggih sami Ndara. Nggih, nek ngaten monggo Kakang Mas Arjuna kula dherekaken. Ayo, Yayi tak dherekake. Lah kok dadi lagi wae purna nggonku sesuci marang lahir lan batin malah ora pangling Sedewa wis kasinungan kanugrahaning dewa ngrebut kanugrahane Setija Palam. Mboten mangling Kanjeng Rama Prabu. Ngopo kowe? Lho, ngopo kados kuwi? Ora entuk urung kasembatan gayuh wahyu kok. Muring-muring ngono kuwi karepmu kepiye? Lho, sinten sing muring-muring? Mboten enten wong muring-muring kok. Kae mau lho. Sedewa ngrebut kanugrahane Setija. Dlandeng-landeng. Salatu wassalamu alaihi. Wis para eruk, para esuk. Iya para esuk. Para eruk. Negaramu wis kelakuan tentrem. Menapa wis tu? Wis to, manuta wong tamu. Waduh, matur sembah sanjang. Tata kalana ya Dek ya kalana kalaya takut maringkut siung kang mawingis ora rupa reh kakiri Kakang Semar ae ngopo kowe? Betari Durna. Nuwun sewu Kakang, kula menika wonten sedulur. Sapa? Bali. Ora bali tak jodon kowe.
Iki suluk remi fa sol la si do. Jaramaya Ndara. Yo. No ni no no ni no ni no ni no ni no. Buta galak solae lunjak sarwe sikra nanda kunca nuli tanda Wah, Jaramaya arep ora nrimake adhiku Setiwa, ora trima. Wahyu manik Imandaya tak jaluk Bampanana. Ndi? Kabeh padha sama. Jenang sela water kalen sesonderan sisa-sisane ngangkara dipun icali Ndara. Ya. Kinggo piye? Gampang tak tung nyinyo nyo. Ah niku. PLBR ini niku. Yo, mikira lak sebelah barat. Monggo. Esuk-esukan kok mah menake kaya ngene. Yo, sembar. Matur nuwun to. Matur nuwun. Nganti kecepetan matur nuwun. Yo, padha-padha aku sing ngaturke matur nuwun karo kowe. Nggih. Mergo saka pambiyantumu Sediwa kasil gayuh kanugrahan. Mboten. Sedaya menika sampun pesti ning kodrat. Sampun saking ngersanipun Gusti ingkang karya loka. Yo. Usana panutuping ngatur jenang sela ager-ager, Mbah. Jenang sela wader kali sesonderan apurenta wonten lepat kula sak kanca sak rombongan sabrayat. Sak rombongan. Mugi-mugi sak pengger kula saking mriki warga ing kranggan mriki tansah pinaringana ayem-ayem tata didintem tan manggihalangan setunggal punapa. Allahumma amin. Wusana panutupe ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sing nonton kabeh. Slamet semuanya, slamet selamanya, selawase. Dipun tutup korining Gutha Kandara. Yo.